kancane. Ana swara nyura, Cak. Bengi iki kajate slametan desa ditanggapno Ludruk karya baru aja dilalekno. Mbalian masih sing kenek tarian gak perlu ngersolo sebab iso bales dhewe sing kuwasa. Mulane ayo diri dano. Calone bojoku anake bupati tak takoni jenenge ngakune Siti tak parani nang omahe gadah anake blante sapi. Pancene lumayan karo aku pisan dadak ngajak kenalan arek wedok takon yo Mas sapa jeneng sampean tak waras Sukra bengkel Kalang bareng saiki areke dadi bojoku jam 7 sore kok wis ngajak turu mlaku nang kamar wong loro mateni lampu tanganku graya-graya datak terus nyekeli lampu so cek ayo Cak Rangga sek-sek calone bojoku anake bupati tak takoni jenenge ngaku Siti tak parani nang omahe dadak anake blate sapi areke ayu pancene lumayan karo aku pisan dadak ngajak kenalan arek wedok takon yo Mas sapa jeneng sampean tak waras Sukra bengkel ana Jati Kalang bareng saiki areke dadi bojoku jam
mateni lampu tanganku graya-graya dadak terus ngremeti selaku urip ana lam donya cuma sepisan nek wong iku ngono kanggo ayo nglakoni sabar lan kesyukuran mulane soge miskin iku pekerja pompong seorep dolor kudu ngelingi nek wong urip ngono bakale hati sangune urip dolor ayo digoleki sangune mati kudu diilang sebab wong urip ngono dolor gak bisa suwe tak ibaratno wong lunga among mampir ngombe gak bisa konggone kelawan tujuane alamun gak lengkap opo sang sangu amal soleh kelawan iman salat 5 waktu iku kewajiban aja nuruti ajaane setan nek rika kepingin ganjarane pangeran nek kita kepingin dolor ganjaran swarga Al-Qur'an lan hadis iku pelajaran mulane perintahe agama ayo lakonono mulane larangane ayo padha dono kabeh gorong nglakoni mati sumpah surat ajuman iku wis kena bukti sing dipirmakno Allah nggone kitab suci suwarga siksa
nganggo janji mulane dono dulur laku sing sesat megeng angkara nafsu kancah ilinga karo siksa akhirat mumpung ana donya ayo sing marto mulane wayah magrib nabuwa bedhug nek ana lampu mati dang sumetana mulane pompong se urip ayo belajar ludruk ludruk ngono nek mati munggah mengenai kidungan kula sing kari ya wayah magrib nabo beduk lampu mati sumetana pompong seore payo belajar ludruk besok nek mati cek munggah swarga dereng para mesti dulur lho temenan dereng para tamu nek ludruk kecemplung neraka sinten sing nyemplungaken kelincipen masih nyambut gawe ning ludruk nyuwun sewu kaya kula 5 waktu dilakoni eling karo sing gak urip ngadep nang kersane pangeran nek mati swarga panggonane lho temenan masih senajan sogene donyane ngungkuli tangga montore gedhe mawon papat lho temenan iku tapi nek lek bedhi tete karo tangga sok-sok ngrasani tangga sok-sok gawe siane tangga niku sampean titeni nek matek dirobok wereng lho nggih nek golor guplong niki mboten enten sing gegeran kali tangga rukun-rukun lho temenan dorong guplong niki rasan-rasan tanggae gak ono tukaran karo tanggae gak ono aku anjane gak ero lah mulane nek soge pun sombong dulur nek melarat mung kesula soge miskin takdir sing kuwasa lah mulane bayi lahir coer tangane enten garetane MM manusia pasti mati lho temenan tiang nonton ini perlune pados hiburan hormon awet muda lah mulane arek Joko kene nguplong kene lho temenan tak kandhani rungokno arek Joko nek ngisir arek wedok gak perlu ayu-ayu larang regane sing penting elek-elek pokoke gratis lumayan ayo cak Aku ngono jenenge pelawak
jak wong nek nabuh kudu sing tepak nek aku ngitung lacekne penak gendeng kira iku bukanane nabuh kenong ana maksude bonang cilik iku penaruse demung lan saron winangka jangkepane sejene karo jenenge gendar sing digawe epring dijajar-jajar engko nek ditabuh sindene mesti ngleter sebab tabuhe cilik petite jeber sejene karo jenenge kendang wong nek nabuh lak karo tangan sing kiwa empem sing tengen kembyang wong ngono iku ngeplaki lulang sejene karo jenenge kempul panggonane ana nduk dhuwur engko nek ditabuh mesti gandal gandul sebab tabuhe dawa pucuke wungkul sejene karo jenenge slenkem wong nek nabuh unine ulen wong nek nabuh dikongkon kalem-kalem sebab tabuhe gedhe pucuke sagegem wis cak titik ae pen. Lapo raine kancane jaba-jaba iku lho. Kone kepethuk kancane padha mbek maling. Kone wong agama apa sih? Lho nek aku ya agama Islam. Lah mulane wong Islam nek kepethuk kancane mbok sing iso uluk salam. Wong wingi salam wis tak cekel-cek tak ulune geger sumpal ya. Wah. Lah apa salam iku? Sing tak maksud kri, aku gak tahu kepethuk awakmu. Karepku tak sambut secara hormat, tak salami aku. Iya Mas ya gak jobo-bo kancane raine rek. Ya salam sing biasa. Iya iya. Wah ngene iki lho ngepethukmu kri. Halo. Apa iki kon ubek iki layo tambah brasa ta ceplas. Aja menisor. Sing biasa iku lho. Salam templek tangan. Ya iku kancane. Wong ngono Tri muring-muring. Ya gak muring-muring rek sing biasa lho ya. Wis ya. Ya ngene ketemu Kri tatak bodho. Halo. Lah ya ngene. Ngene. Kon lapo kepethuk kancane kegirangan glontung. Sing girang iku kakekmu kuno. Lah iki mang lapo ngleset-ngleset iki, Mas? Ya gak ngleset rek. Ya lungono bokong lapo kon wingi. Lungono bokong. Iki mang gorong kalungi bokong. Ya dorong. Goblok ati ancene. Dene kon niku goblok kon niku. Sing biasa lungono bokong. Njaluk bokong ae gak ngomong. Halo. Lah yang ngono. Wong mandi wae enak iso kaya ambu simbuan ngene sik. Iya jen aku mari mangan botan simbuan. Wong kok isone. Kok kon iki kok delane kok aneh iki. Apa? Kok delane kok ono sing dipikir. Lho jene aku mikir sik pirang-pirang dina nyambut gawe kaya ngene sik gak nemu Gak nemu penggawean nyambut gawe apa enake niki. Iki lho metel-metele wong iku. Lho aja ngarani metel, aja ngarani metel. Wong wis rumah tangga, wis anak-anak. Wis anak-anak. Mbok sing nyambut gawe sing tepak. Ya wis tepak rek ndelek penggawean sing enak.
Oh, dadine kon niku jek gorong penggawean. Ya jorong. Alah. Kon gelem melu aku. Ayo gelem. Nyambut gawe sedina dipangan setahun gak entek. Lah ya iku sing tak geleki ya gak apa-apa. Gelem ah? Gelem. Nyambut gawe maling. Lho. Ya wis gak nyambut gawe lah ya gak getun. Apa? Maling ku nyambut gawe lele wong Sing apik ya nyolong lho. kok Maksudku iya nek kono nyambut gawe aja nyambut gawe maling rek. Iya nek konangan koyo polisi langsung jamanno. nek konangan masyarakat warga wah dobong kaya sate. lho enak gurih iki. Enak gurih kakekmu ah. Wong sate gurih wong dincel-ncel. Wis nyambut gawe liyane sik. Mau aku nek nyambut gawe maling. Jaluk nyambut gawe. Wis mau nek maling. Kon ate gak gelem mangan gelem. Anakmu sing cilik tak idek ya njane, Bapak. Apa sih? Lah apa nang kono? Nek kon gak gelem anakmu cilik tak ideki sing bono ngene. Aja diceki rek. Ya wis gelem aku. Gelem ah? Iya. Saiki nyambut gawe maling iki. Wis ta aja kuwatir. Aja kuwatir apane. Nyambut gawe maling tapi budale diatur jam 12 awan. Kon jam 12 awan iki kate brojol lah kon iki. Kon iki gobloke sena wong padan kowe tok lho. Lho puwadang jemel kan moro tuwul ngono. Kok iso awane lho nyambut gawe jam 12 bengi budale. Mosok gawane aku nek bengi. Kok iso gawane kok bengi petenge. Lho, wong jenenge maling iku, Kri. Mesti ono peteng-peteng. Tapi syarate, Kri. Syarate apa? Carane sing duwe omah iku gampang turu. Terus awak dhewe budal nang kuburan wong loro. Bareng. Apik lemah kuburan, Kri. Apa? Apik lemah kuburan syarate digawe nyirep. Aku apik lemah sak toblok. Aku sak trek. Mayat karet-karet. Juru kunci murang-muring. Wah, anu. Ya apa mayite melecat? Lah, apa sak trek iku? Wis saiki ngene. Saiki aku sing di omah. Aku sing maling. Aku maling. Iya, aku maling. Ditrapno kok kono. Maling. Iya. Ngene kan ditrapno ngene. Iya. Sinten niku? Aku maling. Sinten niku? Kula sinten? Kula maling. Semonggo sampean mlebet. Kula jawaaken. Ya apa pri lemu tumen maling kula nuwun niku. Malinge sopan, malinge sopan. Maling kok iso sopan iki lho. Iya maling sopan lah ya ngono sik. Maling iki kan sopan. Ayo, aku sing di omah. Di omah. Iya aku. Iya. Awang malinge sale jaman biyen niku tembok. Hajar biasae. Iyalah. Kon gak turu sih. Gak turu ta? Iku wakmu goblok. Ya, berarti aku sing maling. Kon maling iki gasir. Lho, gorong wayahe gasir. Kon turu dhisik kok tak gasir. Gendeng ayo gak cecet kok mlebu ceru. Oh, berek. Mlebu. Lah apa kok iso kon deheme iku lho? Watuk. Ya jate watuk. Oh, gate watuk. Gate watuk. Oh, mara turu. Ya wis, mara turu. Mara turu wae. Po. Pencit. Po. Pencit. Po. Pencit. Po. Ngorai ngono, Kri. Ya gak jate ngorek apa ngorek. Po. Po. Iku wong biyen ngono nek ngoro. Mas yo gak ngoro yo papoh kon niku. Ya wis.
Wah, wong wadah nemen iki rek. Wah, turu iki enak diapakno rek. Maling. Ayo, maling ngomong. Maling kon ya. Ayo ngomong kon. Maling kon. Maling kon ya, ayo ngomong. Aku maling. Iya. Iya maling. Alah, goblok kan iki. Lha apa? Wong maling kok mrene dilungno kon gak terus dadi maling. Lho kan iso dadi maling. Lho. Aku iki dadi maling. Maling kok? Awakmu sing di omah. Wong nek penggaweane maling yo ngene iki. Penggaweane maling yo ngene. Tani Negoroso. Hah. Wong sugih atik sugih utang. Lho. Aja ge utang aku ge nyauri kakekmu kono ah. Apa ngopo? Sugih donya, Bro. Oh, sugih donya brana. Cocok. Apa? Ya sugih kon. Iya sugih. Montor 5. Sepeda mentor sepeda motor loro. Pompong durung. Ka ana durung yo. Engko ae tak deke mburi tak pendem. Pompong durung ini biasa ya akeh maling. Aku turu tak gak iki rek. Kon turu goblok. Oh iya, aku dikon turu maling. Lho. Turu karepmu dhewe. Oh iya, aku turu karepku dhewe. Lah ya ngono dadi maling. Oh, korek. Lah ki malingku kapan iki? Ya maling kok. Iya. Lho. Aku maling. Maling kok lho. Wah, sing duwe omah wis turu. Durung kok. Lho, Durung turu. Bang, kang sing duwe omah iki. Brangkrong, durung turu jare turu. Biasae nek wong desa, nek potongane kaya ngene iki. Nek nggawa barang sing api-api, mesti disingitno. Tak dolekane apa sing tak oyakane. Kowe jelas. Jelas nggone kene duwike. Kowe jelas duwike nggone kene. Ketara ae. Lho. Iku ono kamar gak ono lawange sapa turu iku? Bojoku. Kok gak dikeloni? Gurung wayahe. Lho tak kelono. Wong kancan, bujur kancan dikeloni iku lho. Ajane mantri. Eman apane? Wah. Lakone teko. Bare Kan itu golek apa ku lho jarene yo ngaten niku. kon kok paling ngene siji. Lah bapakmu kok nyelui. Oh jate nyululan-nyululan apa rek? Nek celula-celulu ya mbok ya ditakoni kok rek iso nyoco dhewe. Lambemu ditakon. Awakmu saiki kok nyelulu. Mergo apa kon iki? Mbahku lho mate. alhamdulillah nek mate. Kok iso alhamdulillah yo. Nek mate. Ya apa, Ci? Oh jate Gak supek-supek. apa-apa sih, mbahku saiki mate mukri meneh. Iya, Kri. Jarene Gendeng aja ngomong ngono rek, kancane budal kabeh rek. Lah ya karek kon kri melok apa kri? Ambekmu. Kon senengane kancane digawa ambek malaikat bahkan mbek bakiran. awakmu ya apa sih, Ci? Ya apa ngene sih? Umbane mate kok dijarno. Ya ngene iki lho wong nek gak bermasyarakat ya kaya ngene iki lho. Lah aku gak ngerti ngeramute ku ya op. Termasuk arek iki njaluk iku lho apa? Solasi. Lho. Suwal wesi kok. Oh njaluk suwal wis lho. Iku lho. Solusi kok. Lah
solusi. Iya, solusi. Jaluk solusi arek iki. Ngene lho, Dik. Kandhanono. Nek wong wis mati ku kudu didusi. Didusi nggae banyu apa, Kri? Banyu aki. Enak. Iya ya, Cek. Keras Iya. Kok dikon ngene? Enak mbokmu cek nang pretel ya. Kon iki goblok sih. Lah aku gak ngerti lho, Cak. Didusi banyu sing suci, mari didusi terus dibuntel. Lah dibuntel apa, Kri? Tas kresek. Iya kok mbahku anti air ya. Iya enak nanti gawa kiri goblok. Oh, ya apa? Kan iku yang ngono ki. Dibuntel kain putih. Putih, nek mari dibuntel terus ditalen. Lah iku ditaleni apa, Cak? Bendrat. Enak nang dicor mbokmu ya. Iya kok dadi cagak ngene. Iya enak nanti kepono dapuramu ya. Kon iku ketabangan, kon iku sing bener ngono, Kri. Ya wis nyene goblok. Nek mari ditaleni, ya man terus dilebokno. Lah iku dilebokno nanti. Kulkas. Loh, enak gak mambu ya, Iya Mbak. gak mampu enak ya. Menesa dikolok. Iya nanti cecetnya jojotmu ya. Jojotmu lan cecil mbokmu. Kan gak padha ae Sing temen iya. iki karo, Kri. Dilebokno. Dilebokno. dilebokno ndi? Lah, Kri. Dilebokno ngene kuburan. Kuburan. Mari dilebokno kuburan. Terus diwuru-wuri. Duh, lah aku diwuru-wuri apa, Kri? Serundeng. Ana sambel enak. Enak kaya ketan ya. Iya, ayo dipangan mbak aku ya. Ya apa rek? Loh, aku ki gak ngerti bae kon mati dhisik ngono, Kri. Sing ngerti aku. Kok dilike kancane dimate-matekno. Kon wis tuwek gawe apa, Kon Kri? bolak-balik tuwek kene iku sih. Aku gak ngerti lho, terus ya apa, Cak? Nah, mari diwuru-wuri terus disiram kembang. Lah iku kembang apa, Kri? Kembang api. Iya. Enak ya. Enggak terus mbahku ngeremo ya. Iya, enak remo ya nang kondo kok nemenmu kono iku. Apa rek Kri ku? Sing temen ono, Kri. Kon gak tau matek akon. Lho bae kon dhisik, Kri, tak terno, Kri. Ya ayo budal wong loro goblok. Lho lah apa? Lah terus ya apa, Cak? Ya wis mari disiram kembang. Maruno terus Diapakno, Kri? Diwacakno ah. Angit mute digodhog. Yu wong mayit digodhog lho. Aku ki sumpek lho ra aja Ojane sumpek-sumpek nek mari dilebono ya. Mari duruki terus dincepi. Lho dincepi apa, Kri? Kendera. Iya saiki lah Agustus. Iya, Agustus jenenge mbokmu taun melu upacara goblok. Ya, lho dincepi apa? Tapi mesan ngono lho. Mesan. Iya ya, pari kira wis talah. Kri. Lho, lah terus kok iku mbahku ki jenan ya. Lah kate. Katene Mbok yo kancanono, Kri. apa? Kancanono. Kan ngancani mbokmu. Wong mbokmu Ketara temen wong gak tau wis serawung karena to. mangkane wong iku murip nggone kampung. Be ana tangga kesusahan. Ayo padha mara. Aja budal tanggapan ae ta. Lah wong aku tanggapan mbok jak ngono lho. Iya, ya semunane. Ah iya. Ngene Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki lho mikir Gus. Aku mikirnya Iki lho. Iki lah mbahku sing mati mang iki. Ya, ya iki mbakmu sing mati. kau niku akeh dagelan matek goblok. Suara dodok Aja ngono rek mari dikeroki iki, Mang. Nek swara ngono iku biasa jare dikongkon ngombe sabun dip sedina ping 3. umba-umba ta kon. Kon ngomong mati-matian. Heeh. Nek wong menungso mati, iku lah jenenge apa? Mayit. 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 Apa mayite wis teko? Iya. Apa mayite wis disuseni? Apa mayite iku wis Didusi. wis disolati? Mayit. Tapi seje jenenge nek menungso urip lah macem-macem. Macem-macem. Ana basik. Ana aji. Ana mukri. Ana agus. Tapi tapi nek wis mati ya tetep mayit. Seje mek kewan. Ya padha ae Gus. Kewan iku nek urip jenenge mek siji. Contone kaya ayam. Ya ayam. Tapi nek mati jenenge akeh. Ya kaya ayam. Lho, ayam geprek.
soto ayam. Ayam. Lho, ya ayam goreng dhewe-dhewe. Ayam panggang. Iya Kri ono ayam kentuki. Apa sih? Kentuki. Ketaki cucu kentuki gojlok. Kok niku cetas lulus SMA kok. Tulisane kentuki. Tulisane kentuki. Dene wong-wong kene kabeh mulai tak jak kentuki kabeh. Wah, Kentucky. Enak. Duh, Dipesenno bebekmu. Apa, Gus? Makmu saiki babaran. Makmu babaran. Kon dikongkon mulih. Masih babarno jogat gat Gus ya apa? Umpamane babaran iki. Ngono lho. Iya ya. mbahku kau mati kon mbahku. Iki ceritane Abah Jonet iki mariki. Ayo refreshing. Ya refreshing. Engko ketemu Abah Jonet. Iya, sing penting refreshing dhisik, kepethuk arep wedok sasaka ya. Ketemu arek wedok dijak nang omahe Abah Jonet. Iya. Iya. Ngono kan? Ayo. Iya. Lah saiki ayo refreshing dhisik. Iya. Prit. Iki ya apa carane kon iku cek bujangan. Lho nek aku nyene bujang Gus takoni, temen aku. Iya, Dadi iya. nek kepethuk arep wedok sik bujang gak masalah. Ngono. Lho kandhani kok. Lho. Iki. Iya iki kaya artis sama Lea. Banyake sapa Ucul? Artis kepanasan sampai rambutnya nayeng. Gus suaramu kok tambah nemen ya Gus. Kandhanin karo wingi lho. Tanggapan nduk lamongan sing gak oleh impun. Ya. Kaget aku, Cak. Ojo. Ono garangan dek ngene iki apa sih? Lho garangan cucu garangan iki, Dek. Lha apa? Luwak. Sampai diombol aku. Aja njomol aja ngenyek aku rek. Ini yo, aku gak nyokot wis mari dibiri aku. Anake wong sugih. Anake wong sugih rek. Alah, soge sapira? Senajan yo praene kaya diesel. Gus kok tambah kon blesno sih, Gul. Diesel iku larang regane. Iya masih larang regane yo gak kok desel-desel. Anake wong sugih. Anake wong sugih dhewe temen. Aja pencap-pencep apa njaluk jeng tak tuku kon. Duh. Kok Kok eneng lambemu? aja ngenyek wong lanang. Aja ngenyek wong lanang kon. Lah apa masih aku nyek wong lanang? Nduk. Kok iso ngen? Aja ngenyek wong lanang temen. Wong lanang kabeh ku kon nyek. Loh? Ya iyalah. Wong lanang ngene. Apa? Duwe apa? Lho, Wedok duwe apa? wong wedok iki duwe apa? Duwene akeh Cak wong. Wong wedok gak duwe giwang njaluk wong lanang. Jaluk wong lanang. Gak duwe rok njaluk wong Jaluk lanang. wong lanang. Ya ta? Gak duwe sepatu njaluk wong lanang. Sampai wong lanang gak kober njaluk. Aku ini memang gak njaluk belas. Iya. Apa saiki? Sing kok duk-duk nopo? Lho, Apa? wong wedok Cak, wong wedok ono duwene akeh. Kon niku ijen lho nang kene. Ayo, Aja terima arek loro, aku tok lho semaput kon. ayo, apa? Rungokno ya. Sampeyan man telu rungokno. Ya. Sampeyan tau ro istilah surga di bawah telapak kaki ibu. Surga di bawah iya. Ya, tau krungu kan? Iya. Ya tau krungu. Di bawah telapak kaki ibu. Ibu wong wedok, Cak. Gak ono surga di bawah telapak kaki bapak. Berarti swarga Wae wong wedok. wong lanang Gak duwe swarga. nempilo kri. Ya aku njaluk apa tugel ya, Dek. Alah ya iku tok. Ya iku tok. Oh, ya anak, Cak. Apa? Sampeyan rek apa? Jempolan. Jempolan. Bahasa Indonesia nih? Ibu jari. Ibu jari. Gak ono bapak jari. Iya ya. Tapi iki cah wong wedok. Nek wong wedok. Lah lha apa kok tipno aku? Lah apa kok Iki wis sudah 8 tahun. Ngerti kon? Ya, Gus. Karep apa sampean? Terus kate kok apano? Lah ya tugelen nek karep, Cak. Sing gekon wae sampean gak duwe driji. Apa itu gelen nek? Tugelen. Tugelen matamu kono. Iku tok. Lah, Apa maneh? ini sampean tak badhe. Iya. Cet Ibu kota Jawa Timur, Surabaya, ibu kota Jawa Tengah, Semarang, ibu kota. Gak ono bapak kota.
Lho. Ibu kota gak ono bapak kota. Berarti kutha-kutha kabeh iku cek wong lanang. Wong wedok. Wong wedok. Iya. Wong lanang gak duwe kota. Gak duwe desa. Gak duwe. Kri. Wong wedok duwe kutha. Iya. Tapi wong lanang yo duwe desa. Desa apa? Lho nang Surabaya kula niku desa Manuan. Duwe desa Manuan. Sing duwe desa Manuan niku wong lanang. Wong wedok kan duwe desa Manuan. Kon gak ana wong lanang jelas bingung. Bingung iki. Lah nek masuk angin ngono kok. Kate ya apa kon? Ayo, nek wong wedok masuk angin. Lho aja masuk angin yo dikerok. Minum antangin lu beres. Dikeroi. Gaya apa? Gaya apa minyak kan? Minyak. Pakpung. Apa tumon mbokpung. Kon dolen nang manukan gak nggo pakpung melembu. Ayo, kate apa maneh? Iku tok. Apa kon gelem nggae manukan? Sampean ya malah duwe desa. Iya, Manukan. Rungokno. Jalan-jalan ya, jalan RA Kartini. Jalan Cut Nyak Din. Iya. Wong wedok. Gak ana jalan Mukri. Aja ngenyek kon. Apa? Kon wong wedok antik macet kon liwat dalane wong lanang awas. Macet golek gundi kon liwat ndi kon? Ayo, Duwe kon. duwe kon. Wong lanang duwe jalan tol. Duwe wong wedok duwe tol. Kan duwe sing duwe wong lanang jalan tol. Alah ya iku tok. Sampean rinyo meneh. Tak badai ya. Devisa terbesar Indonesia apa, Cak? BBM. BBM dikelola oleh Pertamina. Pertamina. Mina jenenge wong wedok. Gak ana Pertamigos. Gak ono Pertamugri. Gak ana. Pertamina. Mina jenenge wong wedok, Cak. Jasno Gus. Minyak asalnya tekan ndi, Cak? Minyak asalnya dari mana? Dari mana? Dari mana? Bumi. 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 Wong wedok, Cak. Iya. Ya, basane bumi apa, Cak? Iya gak ono pakmu iki. Gak ana, Bumi. Basane bumi apa, Cak? Kromone iku lemah Siti. Siti. Wong wedok. Iya. Tapi aku takon. Apa? Minyak asalnya tekan ndi? Teko bumi. Tekan jero lemah. Iya, jero lemah. Iso metu. Dibor. Nah, sing ngebor sapa? Ya iki. Ayo. Ayo ngomong. Ngomong. Ayo. Wong lanang, wong wedok kan duwe bor. Lah kade wong lanang gak ngebor, mina gak metu banyune. Gak metu bensine. Makane duwe Soal- desa Manukan. Ya, Nek gak kan iso. duwe dalan tol gak iso ngebor. Gak iso tetep menawa wedok akeh wong wedok sembarang iku menawa wedok, Cak. Oke. Saiki kene apa kon kok delokane serius ya? Wis temen aku wis terang-terang mbak aku seneng karo awakmu. Lho seneng rek. Ih, rupamu koyo ngene iki seneng aku. Wahmu kalau seneng Gus. Lho rupamu. Manteng. Rupamu iku. Gri. Gulumu kaya ana piring. Iya, jene mari disedot Gus. Ya ngene iki nek duwe dalan tol. Wong rupane koyo ngene kok seneng aku. Oke mbak, nek sampean panjene nolak apa seneng? Sampean punya permintaan. Lho, Ngomong. aku iku golek ana kriteriae, Oh. Cak. Golek bojo yang ada kriteria Iya. ini. Ya, pokoknya kriteriane Gus. Apa? Apa mbak? Kok ate ndelok ngisor. Arek iki metu jalune. Ate ndelok nisor. Aku duwe jalan tol mbak. Lah wong rambutnya koyo ngene, Cak. Oh nek ngono aku wae lho, ya. Aduh, Sing mburi kena gawe keri. Ya apa? Iki arek milenial Kon memang. turu nang mburi kowe kok enake ngono kan. Terus apa ae? lah rambutnya sampean iku lho, Cak, koyo uswane manuk. Kamu njaluk Wis jaluk sing apa Apa? maksudnya? Aku ku yo golek bojo iku sing potongane iku rapi. Oh rapi. Zaman saiki. Oh zaman now. Iya lah, Cak. Zaman milenial. Milenial. Kaya Ini. Gensi. Yo yo. Wis ah. wis krungu. Wis gak apa-apa. Aku Oke. iso nuruti karep. Saya turuti ya. Ya. Nuruti. Entenon gua menit tak parani aku potongan. Oke, siap. Sangonono. Ngono Oh. Kate
dadi sangon. Ya iya rek, masalah. Wong niku wis kadung seneng ra ya apa mesti sangu kabeh ya. Suwene kri. Lah ndi? Iki lho gowake mari. Kono kan duwe tak kene. Nek. Kok niku njaluk dhuwit ndus. Cek gak ilang kok. Tak golekne. Lho lah kok pedhok arek iki. Ngomong. Apa ya apa? Lho, temenan rek? Iya. Satu. Satu 120. Wake Gus. Wis. Jarno cek dikene. Pira iku? 100, 20, 40, 100 swidak, Cak. Oh alah tibake sik jangkep e. Lho, aku masih nang ngitung tok ngono. Yo jagane arisan tak kok. Jarno krek cek dikene. Cek dibaca cak badi. Iya. Jarno. Oh, jene tayo Wis. pisan. Wis pokoke apa jarimu kri? Wis. Ngono. Iya wis. Jaluk potongan kaya arek milenial. Oke. Oke. Kri. Gus, aku termasuk duwe karep arek ku Mang Gus ya. Ojo kuwatir, aku duwe tukang cukur sing profesional. Sing termasuk kamu duwe tukang cukur ya. Online. Tanten ya. Tak belno teko nang omahmu. Ya tanten go Mang Gus ya. Iya. Ayo, bareng. Tenang ae. Ngenteni Pak D lho gak teko-teko. Duwe anak lanang. Liyane keluyuran, gak mulih-mulih. Wong arek wis gedhe. Kok penuh kosong gremenge ya sing garis sing ngeruk lho. Bone mungkri ku lho ngecepek ijen gendeng bae. Lah apa gendeng? Ngene, Mbok. Kan sakjane ngene lho, Mbok. Kok kok aja keluyuran ae nak. Sak nombok. Mbok iki wis tuwek. Lah makane aku iki jange rabi mbok cek ana ewang peno. Rabi. Cumare iku nggo temen bola apa gak temen. Cumare iku njaluk potongan sing koyo angkatan cukur aku jange cukur nopo. Cukur. Iya cukur. Iya nak, kok jebrik kaya luwak ngene nak. Dadi aku njaluk cukur, aku mas ngongkon Agus. Ngongkon Agus Tukang cukur. Tukang cukur. Oh iya wis rek ngono. Arek ayu anak. Lho ayu wadah kaya londo, Mbok. Kaya londo rambuté lho abang, Mbok. Ayu ndawe, Mbok. Ayu kono, Mbok. Tapi gede-gede kene, Mbok. Ya iya. Oke, suwe. Mbok wong gele rosokan be, Mbok. Celuk, Mbok. Celuk, Mbok. Celuk, Dengar. Otak. Tapi kok dadal. Tambah celuk kok. Wis tak kangen puterono. Aku mang wong dodol kacang. Bengkel wong rosokan. Aku sulu gak oleh ngelungi alamat iku lho. Masalah gak dijelasno pisan sih. Agus iku mang kesusu paling kok. Paling kene kesusu. Lho, brengose nggo amber ndan ya segere yo. Lho kena kok sing doyan sih, Mbok. Lho. Ngap. Ngene, Bu.
Bawae sing cakur. Loh, sing cakur. Cukur. Lho, aku gak iso ngomong cukur. Lah iku mang apa? Keprocut. Sing cukur. Sing cukur. Lho, aduh. nggih. Lah iya ganteng rene persis manu labet lho. Kula cukur. Ya cukur. Nggih. Ya kon iki nyeneng. Wis ya, cukur-cukura, dah ganteng. Jeneng rapi tak godhokno wedokan. Kok wedokan sih, Mbok? Ya iku lho banyu sing umet gore niku lho gak umet tangi kon iki jaga kaya. Ya ngono kok menelah. Mbok kuwi dipencetet rek. Yo ganteng iki. Nggih, ganteng gak cukur. Lanang wajib cukur Nggih, yo. cukur. Mari Nggih. cukur rapi yo. Rapi, nggih. Iku nang. Ayo kok. Lho kok, Pak. Yo rapi. Rapi. Aduh. Rapi. Aduh. Rapi. Tanam bali. Oh,
Nyapi, Pak. Jogwatin. Nah, Pak Jone sing nyukur. Ganteng-ganteng. Ayo deh, gak keramas nih, Pak. Lah, tenan kaya ucap. Kau mau sano, Bapak sano. Menenge, oh contoh nato le. Cek cuci api lo, tapak begini. Stop matamu ah. Bondo tak? Loh, durung mari, aku yo antri kok lho. Arek cilik sampe nangis sedono. Nyambut gawe kok ngelang iki kok. Pak. Iki apa iki, Pak? Pak. Nah niki ana apa niki? Syukurane tak tutup nemben. Wah, kardit. Mbak. Kasih cara beli dipecat, Mbak. Mbak. Aduh kena operasi. Kan di baik, Mbak. Kenapa kok kayak Bunti ki, Mbak. rara kaya iki? Gondi Agus iki, Mbak. Gomo iso golek. Bunti, Mbak. Lah kok kaya manuk labet ngono kan. Gus. Empuk wali Gus. Apa ya rek? Kaya donat kopor. Apa kakekmu? Lho. Durung mari kok jopo ae. Lah kok salah dhewe yo. Wis. Cek ditutukno nang salon meneh. Iya sih aku gak ketok rek. Usapan sing tenan. Wis. Iki timbangane tuku sore-sore. Iya. Gila. Ora apa. Timbangane turu sore-sore. Ayo nang guplong. Oh nang gone nguplong ya Gus. Apa cah? Iki ae nang guplong, dilok pentas arek-arek. Iya. Ono Lodrok karya baru Mojokerto, Jawa Timur. Halo. Demikian tadi Anda telah dihibur pelawak-pelawak ludruk karya baru, tentunya bersama Bapak Haji Agus Gubrit, Bapak Haji Jonet dan kawan-kawan lewat dunia penuh tawa. Harapan kami mudah-mudahan bisa berkenan di hati saudara. Hadirin dan para pemirsa serta Bapak Ibu panitia yang berbahagia, untuk acara kami selanjutnya, acara menghibur Anda semalam suntuk. Pada malam hari ini, keluarga besar Ludruk Karya Baru sengaja memenuhi salah satu cerita permintaan dari Bapak Ibu panitia